Kok terus ngono kuwi caramu. Bang, anggone iki ditata. Ditata. Nyawamu ning kene, Ditata kuwi. Toto. Nah, ngono lak yo pas. Kae. Ya aneh. Oh kuwi kanggo cagak nggih to, Gus? Heeh. Blandare ning kono kok iso Kita buri. syukur aku. Mulane aja sok yayan karo penglawe karo yoga. Ya lho syukur jiwu kok karepmu men tak guyu anu. Ngono wong. Lan loro kuwi. Ngene iki ditimbali Kyai Ngrejo lho, ngisin-ngisini. Ayo nggone endi dipaske kendang Jawa endi? Kuwalen. Kleru ngene. Ya anu. Lho, arek. Ngono yo sik guyu kowe iki, genah salah sik guyu. Ayo. Tangan punten Gus, iki ngeten niku lho. Oleh-oleh dagang nek celintisan. Lho, balekke ben ora ngrekasake. Bangsane. Ki, jangan. Sakarepmu. Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Serampat. Walang kekek. Godril. Walang kekek. Malang kekek terus ya. Jamong. Timun siga. Walang kekek. Orek-orek. Elak. Tahlilan. Sik gak penak iki. Ayo. Ayo, Ndan. Elak. Iso no mangsane. Dijolak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Tang, tang, joget ana, Mas. illallah Muhammad
Mas. Gak iso. Salah dhewe iki to, Mas. Ha ya. Budaya apik-apik. Dibekti. Muhammad Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah Iso. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Dung. La ilaha illallah La Gak iso tanggung jawab. illallah Dia. Mbok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ora mantep-mantep dindeke. La ilaha illallah La ilaha Ora iso. Wis kudu awakmu sing tanggung jawab. Pon. Alah ora kompon piye. Dia. Salahmu. Ora La ilaha illallah La ilaha illallah Ayo. La ilaha illallah Salah kok dadak. Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha Ayo. illallah Ben Mas Kangko. Tanggung jawab. Rasulullah Syukur. Salahin. La ilaha illallah La ilaha illallah Ora iso. La ilaha Sing marahi muni sapa? Ayo, jajal. Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Jajal. Jajal. Piye karepmu jajal? Kabeh wis kadung mbok jaluki kadung gelem kok. Ayo kowe. Ayo. Arep ning dine kowe jajal. Jajal. Kowe iki mulane to dindang ndang. Ngono lho, kabeh iki kudu muni. Wong kok iso. Balik nih. Yuh ngono. Ayo, nggone pira kuwi? Wong kok celintisan lho, kok iso. Ayo. Tangan punten, Gus. Ngeten niku lho. Oleh-oleh dagang nek celintisan. Lho, balekke ben ora ngrekasake. Bangsane. Ki. Jangan. Sakarepmu. Kok nesu ki lho, kok iso mak mula to mamula kita, Gus. Wong kanca-kanca ki melayani dijaluk apa wae iso kok. Iso, Jong. Heeh. Jajal-jajal dijol laras sampean. Iki balikke. Balikke kuwi. Ngono. Wong nyambut gawe iki mbok yo disiplin. Mikmu moto konti. Ngono. Kono. Balikke. Kok nek celintisan ngono kuwi, Ben. Lah, lah. Layak-layakan kuwi. Bene ngene. Lho, lah ngapa? Sing ngendang apik mblulus lho. Kuwi jenenge ngrekasake, ngono lho. Ayo dibalekke. Kuwi nggih nyambut gawe. Obahe paklirani pengendaline tukang ngendang kok iso mbok. Heeh, cara bis ki supire sing ngendang kuwi. Ngono kok iso mangsane. Ayo, ngono tanggung jawab. Kowe iki yak-yakan bae kok. Nun sewu, Gus. Heeh. Dadi seniman ki saling menghormati dan Iya. saling melengkapi ngono lho. Ora kok terus ngono kuwi caramu. Iya, Bak, panggone di ditata. Toto, Jeblon. Toto. Jeblon. Nyawamu neng kene, nyawamu neng kene. Ditata kuwi. Mbak. Toto. Nah, ngono lak yo pas. Kae. Ya aneh. Oh kuwi kanggo cagake nggih to, Gus? Heeh. Blandare ning kono kok iso Kita buri. syukur aku. Mulane aja sok yak-yakan karo pengrawit karo yoga. Ya lho syukur jiwu kok karepmu men tak guyu ngono. Ngono wong. Kula loro kuwi. Ngene iki ditimbali Kyai Ngrejo lho, ngisin-ngisini.
Ayo nggone endi dipaske gendang Jawa endi? Kualik. Kleru ngene. Ya anu. Lho, arek. Ngono yo sik guyu iki, genah salah sik guyu. Ha mbok nyuwun ngapura apa piye ngono? Wong genah salah kok cengengesan ngenyek tukang ngendang kowe. Iya, ngenyek. Sing nek gundulmu mengke-mengke. Mangsane wong yo rene iki melu seneng, melu bahagia. Bahagia. Para-para pejabat yo lenggah, Ya. para punggawa agung dipun rawuhi. Tur disenguyung kabeh masyarakat wonten ing Rejo. Saestu Gus, mula ngeten iki melu seneng kula ora umum. Mbah Lurah ki leh nyeneng-nyenengke sedulure kaya ngene kuwi coba jajal. Mbah Lurah Imam. Lah nggih. Ngerti pokok? Wah, kalih Endi, Pak Imam? kalih kula pun ngeten to, Bos. Lho lho lho. Ndi, Bos? Mbah Lurah genah ning mburi kae apa to? Ndi. Ning mburi kae lho, ning balai desa kok iso rumangsamu. Lah nyepaki apa-apane sapa sing nyepaki? Mbah Lurah Imam menika bakal apokat. Kok ngerti? Kok ngerti weh? Loh, saestu. Mbah Lurah itu yang bisa dinamakan, yang bisa menjadi contoh itu Mbah Lurah Ngerejo. Senajan dadi Mbah Lurah, tapi sik gelem dodol apokat. Oh iya. Ki anu ketoke ya ngerti historinya kok. Loh iya no. Iya iya. Mbah Yai yo. Biyen mudin ya. Mudin. Oh berarti mek padha karo sampean ya? Iya aku mbiyen. Mbah yo nyalonke mudin nyapa kok ora sida? Rasido aku nyalonne juru kunci main demo denganane. Lah mergo nggone beda kok iso. Gitu, tapi lek Mbah Lurah Imam menika pun jos anu Pak Kangkong. Jos. Nggih saestu menika Mbah Lurah Ngerejo lan iki karwan sedaya Mbah Lurah sekecamatan Bagong menika sami nyengkuyung hajat ing dalu menika ing wonten ing Desa Ngerejo. Iki Ngerejo iki ade iki bolak-balik ning Bagong. Nggih, nggih. Ngerejo iki paribasane terakhir awake dhewe iki main ning kene iki. Leres, leres. Dan ini harus menjadi tolak ukur. Pripun? Ngerejo iki kudu dicontoh. Ya ngene iki lho. Bersih desa nanggap wayang terus ene hadiah iki Ngerejo ngene iki lho. Ada kegiatan pagelaran wayang kulit. Ya, tur. Sik diweni Durpres. Sik nimbali dalang kondang kosok Solo. Solo to Karanganyar. Nggih, nggih, nggih. Sik diweni Durpres. Sik dhewe hadiah. Hadiah apa ki? TV selikur in gila hadiah Durpres iku. Kuwi ngene tukang syuting ngawur. Lah iki monitor e kok iso. Duduk- Ini monitor ngono Duduk lho. hadiah apa iki? Sanes. Wah, kowe iki jan ngawur wae. Tak hadiah. Hadiah apa rumangsamu? Ki ora ono hadiah. Heeh. Tapi dengan kesemangatannya masyarakat wonten ing Ngerejo menika Nggih. saged katitik Nggih, Pak. Gus. Nggih sing penting guyub rukune iki lho, Lah Mas. ngene iku lho. Saestu Ah, jan. iya. Ngeten iki nyancobi to, Mas. Lah nggih. Lenggah wonten ngandhap dengan keikhlasan beliau-beliau yang menjadi penonton yang hebat. Tol. Iki ora nandhake kutha lan desa nanging saiki desa pun wis kaya kutha. Yang menghargai dengan tontonan dan budaya. Ya. Ngerejo menjadi catatan, maka dari itu Ibu Bupati Heeh. ingkang rawi kala wau mengakui bahwa masyarakat Ngerejo yang selalu kondusif untuk menjadi penonton yang luar biasa. Oh, nggih. Ini. Wong nyatane adem ayem ket sore ya gatekne kabeh. Saestu Gus, saestu. Mula ibu-ibu sing lenggah ngandhap wit barang ngoten kok ya nyenengke kek. Heeh. Kayak turu sak sendene kepenak kek. Heeh, iya. Lah kaya ngeten iki cobi. Iya. Lah kayak wit oyote menungso tok kae. Ngantek Mbah Ngerejo iki. Iya. Untuk menanggulangi penonton sing antusias. Nggih. Iki penonton mesti mbludak iki. Nggih, nggih. Ngantek ngombe cepai tandon ning kono ora Ngerejo ta pikir. Kae iki pangupa jiwane pyayi kene. Wah, kowe iki jan ora ngerti kok. Mula Mbah Kepala Desa wonten ing Nggih. kecamatan mriki, Pak. Mbah Imam. Mesti sampun sepuh, sampun yuswa sedaya. Nggih. Mula menika dipun pundhut nggen kasepuhanipun, Mas. Iya. Mulai kang lenggang-lenggahi waduh jan masalah, Mas. Piye, Mas? Lurah-lurah mriki nu grapyak semanak. Domongi kok. Tur nek duwe kekarepan, duwe krentek niku ora dadak semoyo. Mesti dinyanyi, Mas. Iya. Mula kaya panjenengan wau dipun panggi Mbah Lurah pundi? Heeh, kula lali aku momonge methuke aku arep nanggap aku. Niku asli, tahun ngarep mesti nanggap tenan. Heeh. Nek angger kabeh pun mlumpuk. Oh. Mesti ketekan. Iya, iya, Mula iya. wong ki luwih becik duwe cita-cita tinimbang ora duwe cita-cita. Tol. Apapun cita-cita kita kalau sudah terkopi di dalam hati, insya Allah Gusti tetap ngijabahi, Mas. Amin. Rakitan kuwi taune sok mundur 5 tahun kas. Ning lak tetep realisasi Iya, iya, ngono lho. Dadi Mas Kluthuk ini pancen pun dadi pas lan
trepipun sowan wonten Mbah Lurah Ngrejo. Kerja. Mbah Imam Suban apa? Kowe rene ping pira ta? Loh, kula niku ngriki niku bolak-balik, Pak. Pah, lah piye to iki? Mas Kangko iki apa ora pirsa apa piye? Kluthuk nu wirawiri ngriki, Pak. Bakung niku kula iki meh nyesati sak setiap desa kula, Pak. Piye to sampean iki? Bakung Biyen kene iki maling akeh. Basa kulino nanggap kluthuk iki maling blas Sepi, Pak. renek. Lah terus? Malingnya aku biyen kok. Malinge kene dhewe Boten, to, Pak. boten. Kula kalian ngerti. Pak Imam Suyadi. Nggih. Ah, iya. Mula Mbah Imam Suyadi menika Gel lah kok. nyapa, Mas? Dandan dekek ning gone PAUD iki lah. Loh justru ini dikembalikan kepada kita masa yang dulu. Masa kecil. Nah, ngono. Jedinge ra enek ya, Pak. Loh. Jeding gak enek iki jangan jadi masalah, ngono lho. Akhirnya aku mau metu nguyuh ning mburi truk. Heeh. Terus, Bareng nguyuh truke mlaku kowe. loh. Lah sampean yo mandek no. Ya tak tut ning ngene. Oh caidan nek kuwi Mas. Oh jedinge akeh ning mburi kok. Lah iya, ngono kuwi Ah, kok iya. kaya aku ning ngarep kuwi bise Mas Kangko kuwi. Langsung tak dim mau. Lah kok lampune duruk kuwi to Mas. Ya kaget aku mangsane. Lah mula alhamdulillah panitia Cikat Cakut Trengginas Trampil. Bener. Wis dagelan metu kopi nggih metu. Heeh. Niki Cikat Cakut Trengginas Trampil Mas. Iya. Niki yen ora panitia duwe egoh pratikel ingkang Cikat Cakut Trengginas Trampil. Mboten mungkin ngeten iki. Bener. Wah, saestu Pak. Tolek nak nyambut gawe iki cak sacet. Loh, ngrecoi kopine asli Pak. Heeh. Man, Asli, Pak. Jagung tok. Ngriki. Ya asli campuran. Lah ya kopi terus sambel jagung. Lah nggih, Ngono lho, Pak. ngoten. Ngono. Lah niki lak dalu tasakuran to Gus. Betul. Bersih Mula desa. Bersih desa piye ingkang lenggah sakmenten kathahipun Bersih menika. desa ya iso darani sedekah bumi. Nggih. Nah, ya bener. Ngeten Mas Kangko. Piye? Piye iki? Ayo, apa iki? Lho, lah sampean arep ngomong apa? Ngomongke perkara bersih desa sedekah bumi. Sedekah bumi. Terus Nyapa kok ade iki manggon ning lapangan. sebab ada apa? Mergo lapangan ki nggone sing wiyan, nggone sing amba, Bawira. bawira sing bisa nglumpukne warga masyarakat. Alhamdulillah. Yen awake dhewe kudu gagas jejere wong Jawa, kuwi maneka warna Pak Kangko. Piye? Sedekah bumi. Iki kata-kata sedekah bumi, iki kata-kata yang diskriminasi. Kata-kata yang sepihak. Sejatine bumi ki maneka warna. Heeh. Ana bumi, ana lemah, ana siti, ana bantala lan ana sing diarani Lah ya pas. Lemah bumi siti bantala. Heeh. Kuwi artinya apa nek tegese Wonten dhewe? Pak Kangko. Oh. Bumi. Bumi. Menika manggone ning Tegalan. Heeh. Tegese bumi ki angger ditanduri tebu ki bakal semi. Nggih. Mergo jenenge bumi. Bumi. Bantala. Bantala kuwi apa? Bantala ki manggone ning ratan. Ning dalan. Ning dalan. Heeh. Mergo dilewati ban kuwi kudu rata, yen ra rata bakal nelo. Oh iya. Manggon ning ratan. Mula diarani Bantala. Heeh. Nek Lemah ki manggone ning perumahan. kok saged Kalem-kalem besok bakal dadi omah. mula diarani Lemah. Nggone ning perumahan. Ning perumahan. Ana sing ngarani Siti. Siti ki manggone ning kuburan. Kok iso? Mergo Siti ki isine wong mati. Dadi bumi lemah Bantala lan Siti kuwi beda-beda jenenge ya beda-beda nggone. Gone. Ngoten lho Mas Kangko. Oh bener. Lho saestu niki. Heeh. Niki sing diarani nun sewu. Bersih desa. Desane Ngrejo. Ngrejo ki kata ki biasane ada iki ngrame ki golek nggon sing rame. Rame. Ya, Saking ramene diarani Rame. Ngrejo. Ngrejo ki saking ngrejone diarani Ngrejo. Ya. Dadi desa Ngrejo iki ora sadya maneka warna. Ngrejo ki salah satu bentuk barometer utawa percontohan warga masyarakat sing besok dadi desa sing Ngrejo ki ya Ngrejo ngriki niki. Alhamdulillah. Mulane wis pas Mbah Lurah asmane sinten? Pak Imam Imam. Suyadi. Pak Imam ki lek ade ngrasuk agama Islam ki manggone ning ngarep Di depan di sendiri. depan sendiri. Dadi wis pas yen Pak Imam ki dadi bapak kepala desa, dadi pemimpin, dadi nggon sing nang ngarep mimpin warga masyarakate. Dadi yen nggon tatanan kelurahan Iya. utawa desa Kepala desa.
Lan pas jenenge Pak Imam. Mergo imam kuwi pemimpin. Pemimpin. Mulane Pak Imam ki iso dadi pemimpin desa, insyaallah akan bisa menjadi desa Ngrejo, desa sing murah sandang pangan tuwing papan, desa sing gemah ripah loh jinau. Lah dalah. Berarti Mas Kangko ini bisa dinamakan pemimpin. Nah, Ya, aku dijenengke imam nek ngono. Aku posisi ning ngarep dhewe lho. Arep kok ngono. sampean ki dalang, Pak. Lho, jare imam. Imam ki lek tratrapan ana ing manembah marang Gusti kang murbeng dumadi, tapi lek babakan kabudayan jenengan ing bengi iki dadi ning wayang, iki ning ngarep dhewe jenengan dalani dalang. Oh. Lah dalang lak ya imam to. Wong iki sing dadi pengarepe para Pimpinane bolo-bolo iki. Nah, ngono. Dalang ki saka tembung ngudal piulang dadi jenengan ki ngwehi piulang marang yoga lan marang waranggana ing dalu menika Pak Kangko. Oh. Ngoten lho Pak Kangko. Oh ngono. Nggih Pak Kangko. Iya. Loh. Berarti dalang kuwi apa? Ngudal piulang. Beluh. Kupingmu bosok ya jane iki. Lho ora maksud iki ya pas ngono. Pak Imam. Eh. Karakus blek. Bapak Imam. Wonge gedhi dhuwur. Loh. Tenang. Kleru. Sampeyan lah nek ngono ki berarti wibawa gagah no. Wah, mlaku kira-kira lek jejer kowe ya. Nggih. Kowe kira-kira sak pundake kowe. Loh. Pak Imam iki. Pak Lurah Imam ki. Mbak Lurah Ngrejo iki. Lah aku terlarung ketemu kok, Mas. Gedhi dhuwur wonge. Tenanan, Pak. Loh. Saestu to, Gus? Piyayine nginggil ngoten to, ageng. Lah kuwi takon kuwi sing ngomong kuwi no. Kowe tenan apa ora? Gedhi dhuwur wonge. Loh. Kuwi 10 tahun kepungkur. Tapi begitu mikir masyarakat akhirnya cilik. Lah, apa hubungane mikir masyarakat cilik lho lambemu kok iso. Ya kabeh kuwi kena diarani ora sah nyawang raga, ora sah nyawang rupa, ning disawang tenaga. Mula tenagane Mbah Lurah ki senajan to sepuh ning lak ngidap-ngidapi to, Mas. Iya. Lho, ngoten lho. Loh, lek sepuhe urung terlalu sepuh beliaunya. Nggih. Urung. Heeh, ning semangatnya luar biasa, dipercaya masyarakat untuk memimpin nang Ngrejo nyatane ya bisa. Loh. Iki lho, berarti Mbah Lurah iso diarani 3K. 3K ki apa? Kaku, kenceng, tur kuat. Lagi. Niki, Pak. Kaku Mula, kenceng kuat. Kaku, kenceng, tur kuat. Ki nek werdine. Nggih no, nek wis dadi lurah kaya Mbah Imam. Niki yen nitik pyaine mesti ora duwe jiwa sing kaku. Mesti pyaine lembah manah. Mergo cilik ngono lho. Dadi wong cilik biasanya pemikirannya tidak terlalu panjang tapi pendek. Ya. Meminit dalam pemikiran semaksimal mungkin. Ya. Mula kaku, kenceng leh nyekel anggaran. Mula nek wis dadi pemimpin, dadi pejabat, kuwi kudu kenceng tenan leh nyekel duit. Mergo kuwi duwite wong pirang-pirang. Duwite wong akeh. Pertanggungjawabannya juga berat. Leres, Pak. Niki lho. Kaku kenceng tur kuat. Insyaallah muga-muga Mbah Lurah Imam kuat mikir wargane, kuat bangun desane, insyaallah maju kabeh perekonomiane. Tepuk tangan untuk Mbah Imam. Amin nggih. Niki lho, Pak. Awakmu apa? 3K. Yen aku 3C. Wah, apa kuwi? Cekatan, cerdas, tur cilik. Cekatan, cerdas, tur Cilik. Ah iki jenengan dangu Gus, dangu cobi. Ya. Lek mau wis diberdekne to, kaku kenceng kuat ki mau. Lek kowe cekatan ki tegese Cekatan ki sebagai lurah kudu cekatan. Mana masyarakat yang membutuhkan insya Allah akan merespon. Wo, dadi sikap tanggap. Sikap tanggap. 24 jam. Iya no. HP ki lho Mbak Lurah. Nggih, Kino nggih. sewu diceket ning kuping. Loh, Tapi di mode pesawat. kok madu pesawat yo ora kenek kok iso mangsane. Cerdas. Alhamdulillah Mbak Lurah menika cerdas. ya. Cilik tegese beliaunya itu berangkat dari wong cilik, nyatane saiki udah di kepala desa ora bakal ninggalke babat bobot lan bibite. Lah alhamdulillah. Lah lho, rungokno. Lah sing terakhir cilik. Lah yo cilik kuwi lho kupingmu bosok jane kok. Cilik ki mergo mbiyen berangkat dadi wong cilik, mulane ora lali babat bibit lan bobote. Berarti cekatan. Cekatan, cerdas, cilik. Weh, elok. Tuh. Berarti nek sampean pira kuwi? Telu. 3C. Aku nggawe 3S. 3S apa? Sregep, srawung lan sedekah. Enek, Pak. Enek. Nek wis dadi lurah sregep apa srawung? Sambang. Nggih, sambang, sambung. Srawung. Betul. Lah nek wis sapa kuwi? Sambung, sumbang, sambang, ya. njur sregep, Pak. Sregep tegese? Sregep nu tegese aja eman. Karo wargane ya langlung. Ya. Sing ketelu sedekah. Sedekah. Wong sedekah aja mikir propirane insyaallah apa sing ditokke mesti dibalekke. Tiga apa mau? 3S, Pak. Iki metune 3M. Apa kuwi? 3M. Lah iya apa kuwi? Manut,
terus mimpin karo maju. Wah, apik iki. Manut mimpin maju. Manut karo warga masyarakate, mimpin masyarakate, dimen maju masyarakate. Loh. Ayo, kowe nggih digawe neh. Lah kowe wis cekel kok iso mangsane. Ayo, apa neh kowe? Loh, ya digoleki no. Apa? Ya mesti ketemu no. Digawe. 3L. Apa kuwi? Loh, kepiye to sampean ki? Lilo, langkah, lamun. Loh. Lilo iki tegese kuwi mau ikhlas. Aja duwe pamrih. Nek wis dadi pejabat ya tetep gelem srawung karo masyarakat. Ki lilo. Terus apa neh? Langkah ke depan bagaimana untuk mensukseskan kemajuan Desa Ngrejo. Betul. Lamun aja sok gampang meneng. Lurah kudu inovatif, produktif dan kreatif. Loh iki sik metu neh. Apa kuwi? 3K. 3K apa kuwi? Komunikasi, kreatif dan kondusif. Wah, apa iki? Jajal tak deloki jane. Komunikasi kudu komunikasi karo masyarakate, kreatif dadi lurah kudu kreatif, kondusif keamanane ya kondusif. Loh, berarti nek sampean 3K aku 1B. Apa kuwi? Bayaran. Sing penting aku iki. Silakan mikir kowe. Diomongne. Kula kersanipun gayeng. Kalau wau wonten Mbah Hinggi. Nggih, Pak. Pokoke Mbah Lurah. Betul. Kula niku nyasate niku meh ben dina teng Bakung, Pak. Dagel ning kene. Dodol apokat. Lah ya ora koyo kene iki apokat ya apokate dhewe rumangsamu. Kersanipun Mbah Hinggi atau Mbah Lurah berkahi wonten panggung penjenengan. Siap, monggo. Dadi nek wis posisi limbukan ngene sing ngatur situasi kowe wong loro. Nasional. Ya. Iya. Sapa? Mbah Lurah. Mbah Lurah sapa? Mbah sapa kuwi? Sapa? Mbah Imam. Oh iya. Lah. Mbah Imam biasa lak sawung karo sampean. Coba jajal. Mbah Imam. Lho, golekno ning pawon kono lho, ngono ngracik wedang bumbuh kok iso. Wo sik ngladeni ke lho. Sinten? Bapak polisi. Oh, Bapak TNI Polri. Iya, sing ngladeni iki mau. Alhamdulillah. Pak Imam iki memang kedekatannya karo jajaran TNI Polri ku dekat. Loh. Lah sampean nyapa kok klambimu dek iki rambok nggih. Dingge apa? Loh, klambi polisi dek iki. Karnaval sok ben. Lah wis dijajal dek iki to, Mas. Kula anu Mas, kersanipun gayeng niki dipun selani genting nggih. Nggih, siap. Kula panjenengan niku lak namung pelaku seni. Betul. Dadi ben sak kepenake awake dhewe nyambut gawe. Iya. Ngaten. Ngambil. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Kota ndi? Kota kene nang Ngrejo no. Kene iki desa kota. Lah ini lak kaya kutha kok iso. Ayo kene, Mbak. Nah, saya mau tamasya keliling-liling kota. Asik. Yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda, beca. Saya duduk sendiri. Lihat beca kulari, bagaikan tak berhenti. Beca, dalam hati. Terus ngopo dek kok kon ngedekne sinden iki? Loh, Kok kenal apa? Loh lah nek Iki bakul pindang pangi iki jake. pindah pangi mangsamu ya dudu kok iso. Mbok ya menghormati. Nah, nek urung kenal ya kenalan kono. Ah niki lho wong niki pun WA kula e. Weh, WA piye? Jo SDN sing NMR loro engko CDK Aki ngono. Apa kuwi? Sinden sing nomor loro cedekno aku leh. Oh, sing WA kluthuk. WA kluthuk. Heeh, kluthuk bales ira. Mboten paketan kuntek apa. Weh jane ngono kuwi ya aku jebles kok iso mangsamu. Ya ini yang menjadi kriteria seorang wanita yang bisa bekti kali Kyai Kakung. Kok iso? Angger kok wong wedok batuke ombo, rabi. Wow. Wong Kok wedok ki alesane apa bathuk ombok kok kono rabi? wong wedok ki nek batuke ombo mesti ngirit. Mesti botak. Botak ndasmu kuwi. Mesti ngirit, Pak. Heeh, Ngirit apa? Pemikir masa depan keluarga. Ya. Mulai yang bodake tengah kene mesti pemikir masa depan. Heeh. Tapi nek bodake nggon pas kene. Dhuwur sik dhuwur ya. Unyang-unyang. Unyang-unyang. Ha. Ini mesti wong wedok sing seneng ahli jikir.
Oh iya iya. Ngono, Pak. Nah, berarti lek botak emburi, Pak. Botak mburi menatap masa lalu bukan menatap masa depan. Ya. Bojo kuwi botak tok, Pak Ndas. Kayak kena bronkitis. Penyakit. Siat Oh, tok, no. siat tok bojoku siat tok. Nah, delokan nek sinden gawe cunduk mentol siji. Iki Iki. berarti tahu wis rabi. Loh, sudah menikah. Tapi nek sinden nggak pakai ini. Ini masa-masa menuju ke masa-masa pacaran. Nek umpama sunduk mentule loro, berarti rumah tangganya dia sudah menuju ke 2 sesi dalam pernikahan. Oh iya. Tapi lek harus sinden rambut. Hup. Berarti nek cunduk mentule 15 wis bojo ping 15. Loh, ora ngono. Iki dudu wong kene iki omongane iki. Kepiye? Wop, cunduk mentol kene wong kudu sepi. Lha iki pancen jawab diuji kok saka Brangkulon kok mangsane. Kenapa mundur-mundur? Mau maju-maju ngemek-ngemek. Kulo. Bareng yang ngomong mundur-mundur. Wong lanang ku sing gagah. Iki Kon gagah piye buku iki etes ram lho iki. lho. Malah wong wedok etes ini nyenengke. Nyenengne apa bojoku ya etes melarane tanggane kok. Akhirnya wong lihat paido nek nggon tak paido. Saya ndelik ra tau metu ya. Lah kuwi sing etes lambene kok iso Nyong main di nyong. nyong ki aku. Ngene. Nah, Lah yo nyong iki ya. Nyong Rika. Rika. Oh, jenengmu Rika. Rika ki kowe iki. Wis iri kabeh kowe. Jadi aku nyong. Lah, Loh, lah kok pengen nyong ya? Lah. Nyong ki aku, Rika ki kowe. lah itu kowe Mas. Aku nyong. Rika. Rika. Nah, Jadi aku nyong, kamu Rika. Oh, Ya. kamu Rika. Ayo tebak apa Kak? Wis barang Kak. Iya orang kayak kowe maksudnya kowe kuwi sama dengan Rika. Lu cari nyong. Sa- Jadi aku nyong. Lah ya nek nyong kowe aku. Kowe Rika. Jadi Rika. Banting suwe-suwe. Loh, kok galak lho iki? Ora mudeng-mudeng Mas. Pancen bener nek iki bentuke kaya budeng iki bener. Udah matamu iki. Mas nyong jenenge. Nyong ki lho, nyong. Nyong ki kiye? Oh, kiye cilik. Nyong ki aku. Jadi aku nyong. Masale mbasake iki lho. kok Berarti iso nek kowe nyong aku nyong berarti dagelan iki dunyong. Angel kok omongan Kenalan dingin. Ya, ya, Sampean ya. kan urung kenalan karo nyong Ya, ya, ya. nanti. Wong kene ya mestine urung ngerti Ya, karo ya, bener. nyong. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu Jenengmu sapa, Nduk? Chandra Ayu Wariani. Peh, Kok nggih waria barang lho? Kok nggih waria bahaya we? Ya nang apa Waria bahaya? Berarti gak wedok we? Wedon asli. Oh nek wedok kuwi ki nek lagune lho kowe kok ora ngerti. Kowe pancen ayu. Coba at. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iya, iso. Eman-eman tenan. Yen ayumu kanggo obralan. Obral janji Jaremu kepengen mukti. bareng suke bondo. Banjur lali apa-apa. Dangdut. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman-eman tenan yen ayu mbok nggo alan. Obral janji Jaremu kepengen mukti. bareng suke bondo. Banjur lali apa-apa. Cok atuk munong Patukmu sing nonong, pimumpluk pipimu sing nyempluk, mbemu pis lambemu sing tipis. lit mureng. Muni apa? Ayo dijawab. Ayo contoh Cepat. Lawan ijo. kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Eman tenan yen ayu mbok nggo obralan. Obral janji Jaremu kepengen bukti. barang suke bondo. Banjur lali apa-apa. Mas penak to Mas Kangko. Penak. Atuk munong Patukmu sing nonong,
Apimu mpluk, pipimu sing nyempluk, enggutmu tis, janggutmu sing nyatis. litmu reng. Aku kuwi ra roh kuwi aku. Loh, wong pelagune kepenak kok. Penak. Piye to kowe iki? Iso wae. Loh, lah kenapa tidak? Tukmu nong Bathukmu sing nonong. Mas Kangko. Apa? Pimumpluk, Pipimu sing nyempluk. mbemu pis, Lambemu sing tipe. litmu reng, litmu reng. Kulitmu sing ireng. Litmu reng. Kulit Mas Luduk. Lit. Kulit. Lit. Kulit. Duduk silit ta? Duduk kuwi ta? Tajak mesti anu kok kowe iki kok Wis iso. aku rawani ya. Oh lah iku kudu digoleki to. Yen waro kupu ya. Aja dicekel Yen waro sinden sing ayu. sing obah ngisore udel. Ya apa? Dengkul. Jarene ketan. Jabule telo Ra bisa pisan kok kleru sindene Mas Kangko. Cahayaning bulan nrajang pucuk ing cemara. Cemara. Aku selali iki. Cahayaning bulan nrajang pucuk ing cemara. Enak-enak pacaran tak krangkul kleru ibu maratuwa. Banyu bengawan sinarot cahyaning bulan. Enak-enak pacaran awakku dislentak jaran. Ngisor wetela Kok ana jangkrik kluthuk turu ning jaba. raiku didilat kire Jero kurungan ana kutute. Mas Kangko yen rasarungan. Ayo apa Mas Kangko? Disawang ketok apa nih? Lah ketok apa kok iso mangkat? Kaget apa-apa nggih street tok, nggih street. Kowe iki yo seje kok penemumu kok iso. Dek tembangnya yang agak-agak slow ya, Dek. Kamu. Saya ngikut Bel, kamu aja, Dek. Sembarang kamu, nembang apa? Anu seperti ini. Banyumas ya, Banyumasan ya. Oh, lengger to. Madiun ngawi nggih nggih. Oh, nggih. Madiun Apa? ngawi. Apa Mas? Oh, alah lah kan. Oke, Madiun. Oh, iya. Raden ono kae ngono ari-arine kluthuk. Oh, iki ya. Ari-arine kluthuk kuwi nek rambut Raden awake Ini di panas. mana-mana. Iya, sik kae ono nawala Mas. Ana nawala, tapi iki klasik kok, Mas. Oh, ngoten, betul napa? Nggih, nyuwun sewu ki dalang nggih. Kanthi tulisan menika nyuwun dipun nggih, nyuwun gending mat-matan ulur kambang minggahipun Sinom Parijata Laras Lindro. Nggih, gending menika kula tujakaken, kula aturaken dumateng para sedaya priyantun-priyantun usia lanjut utawa lansia. Tuh, Pak. Mugi Anda dadosaken panglipur. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun saking Bapak Markus Talam. Anu Pak, nyembah ngapunten iki uler kambang urung iso dipinangkani iki enek uler keket. Kolor jalane ngletak ndasmu iso. Cene sapro Mas Doro? Sini. Ya. Apa lagune? Madiun Ngawi, permintaan dari Besti. Ya. Apa sih? Bisa nyanyi ora? Iso. Jajal ral disit. Gumbalak. Oke. Sik, mengko sik. Iki lak lanange loro. Nggih. Udune wedok iya loro. Oh, bebas ya Pak? Iya, bebas. Jadi bebas. Gen berpasang-pasangan. Pak Kangko. Anon. Niki sing apik siji kula dume wong loro. Lho apa muat? Niki kula tugel tel. Aduh. Menengah ke atas mengke bagiane Mas Jok Luduk. Terus menengah ke bawah bagiane kula Pak Jok Lidik. Lah aku mosok rambut wae pantai. Pantai kan ya penting Iso to. mangsane. Tinggo mancing kan ya jos. Niki goleke. Ano? Siap. Jadi, Kene dik. Ayo. Sing di- Cepak kok. Mbak Retno Congpe. Wah, Ayo Mbak Ini Retno. anu disambut pakai anu loh Mas. Ah. Tuh, disambut pakai kayak itu loh, kayak ngundang Sundar Bolong. Kayak ngundang penyanyi ibu kota ngono loh. Oh, MC. Heeh, di Oh, MC nih. di MC. Temen aku kalau nggak di MC ini kok mangan karpet. Jadi kudu di MC ini dingin. Ayo, manut. jaan Mas. Cempe, Jaan. cempe. MC ini sing apik sing ikhlas. Mati.
Jal dipapak kok iki ya. Gandengen tangane to. Ya, nah. ngono. Mulai ngoro wedok siji tok nggih rebutan wong loro ki kurang prayoga. Peh. Sinden loro jan gandengne kulale Mas Kluthuk. Modele kaya bal bekel kabeh. Nyenengne. Malah aku mbok gandengne karo sopir tebu tumpak oyot. Gandengen coba. Iya, Pe. Pe. Mbak Cumpe, jalan-jalan nyangking apa itu, Mbak? Aduh. Ya Allah. Jan, awakmu malah kuru to, Pe? Awakmu lara ya, Pe? Lara? Lho iya ta? Ketok iki kencing manis saiki. Boten, wis sehat kok mangsane. Coba Mas Kote sak bro. Yen aku kangen. Jong Pe. Salam. Kangen karo sliramu. Tak sayang-sayang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak belai-belai pundakmu, Terus tak odot ilatmu. apa mboten ilate balen Lebet bosok. Masa ilate diodot? ora pas. Apa kowe Yen pancene Sri kowe lengaku leset. ndang baliyo aku kangen setengah mati. Mas, Emang aku sering bombok? Aku termasuk Sri Gundul. wong lagune terminal Medun Ngawi iso Sri Minggat. Dek, kamu bisa menyuarakan ya? Coba Dek. Ya. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Gak ilang loh Mas, coba yang itu. Be. Ayo. Dikasih ketipung bisa? Kowe iki dadi apa? Maju ta? Ayo. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang gundulmu ning atiku. Gak aku sinden. Ya cok kok gundulmu ya. Timbang untumu? Ya berarti untukku gundul lah. Alah, Mbak Ida latul kodar ya iso. Lho. Ana di Jolaras digaweke terminal Medun Ngawi Jobi. Ya, Dek, ya. sama rada maju ke Coba, depan. kayak apa? Sekat lho. Ya. Mas Aide maju ora? Ya cuma saja. Ayo. Sudah, terima kasih. Kamu jangan jauh-jauh dariku ya, Dek. Iya, sayangku. Nggih. Nanti kalau kamu pulang, kamu nanti tak jemput ya. Iya, makasih Atau ya. nanti baru sama saya. Aku mau jemput pakai apa? Kowe langsung minggat to ya, Nduk ya. Kamu itu namanya Mbok sing harmonis sing romantis ngono karo wong pasangan ki. Dek, kalau Heeh, nanti, kaya kalau sebelahmu kae lho. kalau nanti habis tak Golek liyane, liyane. jemput, kamu kira-kira untuk makan malam apa, Dek? Aku pengen bebek goreng. Kamu kalau bebek goreng, aku tak burung dada goreng ya, Dek. Jadi kita nanti serumah makan gitu Iya, ya. iya, Makan betul, malam. Sop balungan. Ada dagingnya enggak? Balungan omah. Dadi sampean ade yo mangan soko. Kamu Bos jangan sing sampai, romantis to. Kalau. jangan sampai minum yang Lianin, manis-manis ya, Dek. Nanti tak juskan apukat aja. Makasih. Biar kondisi fisikmu Biar dalam kesehatanmu sehat ya. Minum. Aku pengen minum pokari. Aja pokari. Engko lara awakmu mimik sing panas aja sing adem ya. Banyu radiator. Modar nanti aku modar. Kamu gak jelas. Anu Dek, nanti kalau kita Bosok. malam kemalaman, kamu mau tidur di mana? Aa tak ngikut aja. Pokoknya aku pengen hotel yang ada air panasnya itu loh. Aduh, kamu langsung mandi air panas. Biar capeknya hilang. Iya. Minimal losmen Mas.
Aja lo semen awakmu bubuk sing anget-anget ya. Mana? Ning kebon tebu. Dadi dilesem ning kono kaya gemak. Dadi Kok anget. sia-sia toh sampean? Besok pagi lari pagi ya, Dek. Iya, kita berdua ya lari pagi ya. Lari pagi. Besok lari pagi go linggis ya. Biar mangkat nyolong kuwi. Banyak lo melayu. Jongpe jan Alhamdulillah. Kalau anak Pak Mundut. Oh, saking jenengan. Lah, padha yogane request lagu. Oh, ya. Awak saka sapa, Jok? Duduk. Iso maca apa ora? Aja cengenges. Oh, saking. Iso maca apa ora? Iku lho lek buntul dhewe kaya pocongan gila aku ya. Loh, ini suratnya dibaca dulu, Bos. Oke, siap. Makasih. Sekatur Pak Anon disukakan saking kula Pak Muhammad Saifullah. Alhamdulillah. Pak Wah, Mahmud Bapak Muhammad Saifullah. Menika nyuwun lelagon selendang biru kagem penyemangat hati. NB Pipa Gading menika kagem panjenengan matur nuwun. Oh, nggih. Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, siap, matur sembah nuwun. Menika saking tresnane kalian jenengan Mas. Oh, lah aku ndek iki karo awakmu to ning nggon ning pati ya. Nggih. Aku ya diparingi pipa glo ora percaya tak gawa. Diparingi nggih. Kuwi ya diparingi. Ya lho iki ijik iki. Oh, alah pipane. Lah niki Dewi king pati nggih digawani sungu, Pak. Sungu apa? Dingge pipane gegeden akhire baleke. Oh, Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, nggih. Makasih. Pak Muhammad Saifullah ki mesti wong iki jenenge Muhammad ki salate terenten gitu. Nggih, saking sregepe salat subuh kuwi petang rakaat kok. Ya, ngendi sih? Nggih, pun derek jenengan Bos wis. Heeh. Ya. Mbok menawa Mbak Lurah so, Mbak. Monggo Pak, mbok menawi wonten ingkang nyumbangaken suwanten. Mbak Lurah. Mbak Lurah monggo. Mau jek yahene kok iki santai wae. Mbak Lurah. Go, Mbak. Dung banteng, Mbak Lurah. Sing luwih hafal kowe wong aku arang-arang sobor ini kok. Lo ali kabeh lho, Mbak. Ngisor wingi lho kok iso. Lah iki dung banteng, Mbak Lurah dung banteng, Mbak Lurah tumpak oyot. Tumpak oyot. Monggo, Mbak. Tumpak kepuh barang ya kene, tumpak oyot, tumpak kepuh. Nggih. Kula Tumpak. wis lali kabeh kula niku dalu niki wis kowe. Niki Monggo sing kersa pindah wonten panganggungan mbok menawi kepengin duet kelawan Waranggono. kalih ngerantos, Bos. Ngenteni apa? Lah niki ngenteni tumpak oyot. Oh ya. Karena beliau-beliau ini pengen menikmati, Iya. terus kula penyanyi total malam hari ini untuk Hiburan, menghandle semuanya. Oke, siap. Selendang biru. Oh, iki ana Waranggono sing saka kene dhewe Buduwi, terus Nggih. Birgita, terus Dita, terus Mayang, terus sapa sebelah kae? Wiwi, terus Chandra Ayu, sapa? Ora ketok kok kene. Diajeng Chandra. Nah, terus cara Chandra ngapak ki mau. Nah, sing mau pilih sing ndi, Jo? Loh, derek jenengan opo? Ana sing prawan, ana sing rondo, ana sing wis di bojo. Sing geleman. Oh ya, anu ya, sing saka Kediri ya, ki isih gadis isih nona. Sinten niku? Nduk sapa jenenge? Birgita Ayu. Yo, coba support musik Mas. Yuk, kaya ngomong. Birgita Ayu dari kota Kediri. Takonono Kediri ning endi, Mas? Wong loro ki lak dagelan profesional. Wis suwe lek mundagel. Iso mbedakne ora? Sinden sing wis duwe bojo karo sing jeprawan. Iso mbedakne ora? Bah, lah nek kula nitik nggih saking anu, Mas. Saking pawakanipun. Pawakane piye? Angger kok bangkeane mbembeng berarti wis omah-omah. Oh. Niku nek kula lho nggih. Ah. Duka nek Mas Luduk. Lek kula delok saka mripate, Mas. Mripate piye? Biasane mripate niku lek blalak-blalak niku sok kala sik gadis. Terus Tapi lek sodok sayup ngoten niku sik wis anak. Terus anake akeh niku wis gak kuat melek, Pak. ora lah mbiyen bojomu mbiyen ya mbok tester. Tak tester yen. Nuwun sewu Mas Kang. Perawan kalih wis di bojo niku gampang kok anu tese niku. Pokoke nyepaki blumbang. Dijak renang kowe angger lek wis cemplungne blumbang banyune anteng niku mesti perawan. Perawan. Nggih. Lah wis
Rabi niku mesti ana blekuduk-blekuduke, Pak. Wow. Cemplungke blung. Cemene blung mak blekuduk-blekuduk niku sik anak siji berarti niku. Wow. Nggih. Cemplungke meneh. Blung anake papat iki mesti mak blekuduke rada banter. Oh iya. Lah bojomu mbiyen ya ngono kuwi ya? Bojoku mbiyen tak tes, Pak. Heeh. Tak cemplune bleng banyune anteng, Pak. Berarti perawan tak rabi niku. Iya. Oh, iya. Lah kok tak tinggal mingker 2 menit lah kok gebros banyune. Dipek bojoku wis tahu. Ditakoni asal mulane iki mergo iki Kediri. Oh, Kediri nu nggih tahu, Pak. Oh nggih. Pak, Mau ndi? Kediri. Anak biyen kok jenenge bir iki nyapa kok? Bir iki apa mergo saman biyen iki bapak iki gawe pas ngunjuk bir apa piye? Lho, Asma Kinarya Joko. Iya, Dok. Lah iki genahno iki asma Nama kita Joko. membawa doa itu. Aku malah rong tau ngerti, rong tau mengorek keterangane Kok saka gawe inisial bir lho, kata-kata bir lho. Bir Gita. Heeh. Ya toh, Apa, Dok? Gita ki musik. Iya, iya. Bir ki mendem toh. Heeh. Pakku kayak pas karaoke mendem terus gawe aku. Oh, alah Jadinya kayak berarti ngene iki. ibumu purel berarti ya. Mboten. Ora ya. Enggak. Kak ya, Dok, ya. Anaknya jenenge ya crispy. Anaknya jenenge crispy ya roti. Crispy. Nggih, mboten. Oh, bir kita aja, Dek ya. Kuwi anak jenenge tap apa greensan ngono ya. Bir Gita Ayu Oh, Bir loh, Gita Ayu, iya, iya. soalnya toh. Gak aku gak ngenyek kok. Iya ya. takonono Jo kuwi Kediri ning endi Jo? Jadi ndi nang bir? Semampir. Semampir. Omahmu iki Heeh. layakno jenengmu bir kita. Lah nyapa toh? Semampir kok. Lah nyapa toh? Kuwi nggone cah nakal. Lah aku ning kono ki nganu kok jualan. Aku ki pengusaha ning Semampir. Aja salah sangka sampean. Ah itu kok gebyauya kok mangsamu. Dodol ta ngono. Heeh, total. Dodol pakan manuk. Tahu. Kayak tahunnya sing nutuli manuk kuwi. Ngono. Ya. Pakai gamelan atau musik, Pak? Anu Gus. Pakai gamelan atau Campur sari. Campur sari kok Campur ngawur. sari. Oh iya. Kembangin apa, Bang? Eh? Apa lagumu? Lagu yang viral kemarin ya, Pak. Apa kuwi? Wirang, Pak. Wirang. Iso, Oh, we? wirang. Wirang, ngerti ra? Iso ora, aku ora tahu aku. Heeh. Marai banyak lagu tadi sore sudah keluar semua. Ya, oke, laras itu, Pak. Siap. Ya. Coba Dok, jajan Dok, tak pura. Sing ndi kuwi aku orang tahu. Wirang ki lagu Banyuwangenan apa lagu Jawa? Alah. Irang ki lagu India. Iki piye India piye Wirang? Wih. Dirasik ya Cak Wir, viral. Mudeng kok, Pak. Mergo iki piye kene iki ya sing njaluk lagu ya mung siji tok. Engko iso diaturke nggon gara-gara mergo anu nuwun sewu nek nggon bangsa ular kambang sinom ki lak patute wis ngancik. Dikeki tuwek. Lah engko nek enom Sik perawan penak tak delokno lambemu sik gilapno. Bojoku wis lambene meletek Pak San. Kayak apa kok kowe iki meletek? ya Sigar ngantek kok irung. Wih, kowe. Iyalah. Iki jek anu lho Tuk. Dalam, Pak. Isih di masa kuliah perkuliahan. Isih kuliah Dadi lagi? heeh, isih semester 6 ya. Semester Kira. Semester akhir, Pak. Akhir ya. Oh iya. Semester 8 berarti ya. Ora, wis meh wisuda punya kok. Anu skripsi tapi ya. Wis meh wisuda. Iya. Jo. Iki nek ora dioplos iki engko kurang cara ramuan, kurang becik. Nggih, Bos. Iki mau bar musik. Lah saiki khusus gamelan. Nah, mergo pandemen budaya niku kathah, ana sing seneng musik, ana sing seneng gamelan. Nggih. Nah, kebetulan malam hari ini ada sinden yang dari Banyuwangi asli. Sinten? Loh, Dita Intawati itu Banyuwangi asli men dimidangetke mergo carane luk nyuwara kuwi pesisir. beda karo anu. Nah. Nggih. Nah, ayo Duk, Dit, ngatekon Duk. Nah, iki kan dibawani cara Banyuwangenan, engko sing jegleng kowe wong loro gentenan. Nggih. Oh, ngono. Siji desa mawa cara Betul. gedhe lakuning pater. Heeh. Ki asli dilairke ana ing ngendi? Njajak ya. Nggih. Njajak Banyuwangi. Jajak. Jajak ki Ngerti, Mas? Jajak roh. Berarti lahirmu ki mbiyen dijejek. Jajake etan genteng. Nggih. Nah. Dengare nek melu ki mau. Lho kepiye to? Lho kuwi anakku wedok kok ngawur. Oh, lah wis. Ning kan nderek gen. Nderek gen. Melu terus. Melu terus. Duh, berarti aku sing tak salah dudu awakmu. Aku nyawang bungkar ning ngene. Nyawang sapa Burini ya? Bungkar. Layakno kowe kakek nyang bungkar tagenmu keri. Cari tekmu. Lah men saya seger suasanane. Nah, jatuhke cara Banyuwangenan. Lah, engko dijenglengke ya.
Aku njaluk kendang Banyuwangi nek to. Wonten. Ayo Mas Gogo. Ayo Mas. Nah, Banyuwangenan coba. Iya, men asli sing nembang yo asli bocah Banyuwangi, kendange yo asli saka Banyuwangi gen iso klop, iso gathuk. Nek jenggleng sing tenanan lho. Pengendange Banyuwangi nganti ora tenanan wetengmu diseni radio nggo. Ya. Lah iki. Iya. Ndi to iki? Ya. Iki to. Wih Mas Nugroho. Saka Banyu Tulungagung. Oh iya. Lah iya entuk Banyu Tulungagung. Iya. Ya geni toto sik kendange mergo Sampun. jenenge kendang iki beda karo kendang Jawa. Nek Jawa ki temumpang ana ing rancakane kendang Banyuwangi kudu dipangku. Sok ben lek menunjukkan jiwa nasionalisme iki ora usah gendera ngepo templekan stiker. Ah terus Kene kei cagak berarti ketok niku. ketok lek. Ini biasanya mulai tanggal sekitar tanggal 17 Agustus sinden-sinden iki kene kabeh ditempleki merah putih kabeh. Oh nggih, nggih. Heeh, ya. Wah kula dingin ngoten kula tak templeki karo nggo nutupi jerawat. Oh. Niki benjing pas. Rai 17 Acuklot Rai tak buntel gendera sok ben. arep dicet mbumbung. Heeh. Eta. Coba kaya apa? Mampiat mayong ngono kae. Yo, siap-siap kanca-kanca bagian jengleng. Wis siap, Gu? Sego pecele pedes ora? Pedes ya. Terus kok Ya. tadi lah. Tadi lah. Suarane Pelaco, elah Mas Suaraco. kok dengaran iso. Duh, langsung iringannya kok kenal pote pickup iki kok. Kayak iki dagangane Oh, arti. jaket tak kira lagi aransemen ki mau to. Lu cek. Oh. Gandeng Apa? Aku nyama kok guyang guyu. aku asine gila. Aja meneh kok kowe gila. Aku dhewe lho ngocoe jijik aku asline. Nyerah ambiai Nusantara. Pelayo, emane. Nambah topus. Sing dhuwur kluduk. Satu lagi lompatan Mas Uduk. Lho. Lagi. Kalem eta. Oh iya. Aduh yo. Pianyu. Oh ya, gerak nih. Jangan bos, jangan bos. Gawan nih. Aduh. Asik. Weh. Weh. Kenang wetan Ayo tut. Lho. Mek dah. Lho. Yo, lho. Ketoke ayan. Apa diperiksane apa piye? Baru neng monitor malah kaya anak nyambi ya. Lor Bos. lan kidul halasangkar Aslo. hang kaliwat liwat
Biar kelihatan totalitas. Total yo total. Pengendangnya Banyuwangi, terus presidennya juga Banyuwangi, Tapi lawakmu Banyuara. Ayo coba. Tapi harus tahu Ya, ya. usia dong. Kita harus Oke. sudah tua. Ya. Iya, enggak apa-apa, tapi kan Ini- energi. Selendum. Oh no. Pelambiangan Aja, yuk. Aja takon susah seneng bisa. tanah India Gumelaring Gumelyaring Taman Sari Sari Nusantara Melambiangan Pelambiangan Kepalain Taman Sari Nusantara Pelambiangan Kepalain Taman Sari Nusantara Pelambiangan Sedang serai Wis pirang-pirang zaman turun temurun ya wis Kerajaan Banyuwangi, yo. Musiknya ngetuni gamelan. Ya, yo coba kaya apa? Yuk. Diados. Go. Kerajaan Banyuwangi
lanang wadon kang negani yang sesuai ati longgoreng pasiran sambura geret manuk seliwerian lanang wadon Put. Yuk, 5. Put. Loro, seru. Ya. Pancene jenenge tarian cara Banyuwangen iki menguras tenaga dan menguras stamina. Stamina. Lah iya dijawabne stamina. Iya. Heeh. Apa mengke-mengke? Pancen nggih kedah Apa? jaga stamina. Mboten wonten toya to, Pak. Sing bener iki toya. Mboten wonten toya. Mau sing ngono ngadeg sapa? Ana Chandra. Sapa jenenge? Diajeng Chandra karo Wiwi Irnawati juga belum. Wah, ya. Mayang juga. Wiwi juga. Mayang. Loro-loro sik. Loro sik. Loro sik. Oke. Ya, ya diaturi jumeneng. Alah. Ya, diajeng Chandra karo si Mayang. Dah, alah iki. Tak terne. Ya, Mayang Anjarsari. Yuk, gayang mbok. Tio. Kudune iki Ngapa? Waranggono iki begitu ngadeg iki kan ya kok kula lagune napa Mas ngono. Ya kok sik lak ya ngenteni kuwi musike mandeg sik ta ya. Ya enggak malu begitu anu kan sampean kudune jawe lagu. Dipun aturi napa? Mbak Chandra kali Mbak Mayang to. Ah. Kudune awak jawe lagu. Iki lagune apa to Mas ngono. Cek. Kudune lah ngono. Saiki ya. Ora ngono. Lah kok mau lek kok Tekoke piye? blek nguyuh ya aku. Lah bang ya kudu nguyuh apa kudu timpet? Ya bener, ndak marake penyakit. Ya. Kok dadi kencing koral. Iki ana sing nyuwun mau lho, lagune apa Selendang biru apa ki mau. Yang Mayang. Ya Mas. Galak yang. Nyolong jajanku kok kowe. Galak. Mas Lutuk ki lagi seneng-seneng nglumpukke jajanan tanggapan. Mbah ngono Mas. Ora. Ora dinggo Ya, bantu ngopeni. Ora didol ning nggon anu. Keringan. Akringan. Tak dol ning ngono. Pelan-pelan iku lek enek suguhan nggih ngeten iki to. Heeh. Lawon ngeten iki. Iki daging langsung kula ade kresek, Pak. Heeh, terus Pengen kok kula sunduki. Ya layak. Layak diweki pecel mau ora gelem mbok Ora maem gelem. jebul mbak dai kresek. Lah, kok. lah kuwi cara kulupane gak di soki sambel go mulai harus deh. Tak foto kopi. Nggih urap-urap. Jajan ora? Apa? Selendang biru iki lho, apa-apa. Oh iya. Selendang biru. Lagune selendang biru. Selendang sutra kuning. Udu sing kuwi. Lho, ayo. Mayang saka Bluro, Blora, diajeng Chandra saka Tuban. Tuban ya? Tuban. Nggih, Tuban. Sampeyan aku nek Tuban. Ah, ya. nyapa nih Tuban.
mancing. Nah, kuwi titisane Sri Huning mesti kok Tuban ya, Duk. Oh, alah niki ta. Ah, ya. Jek ana Budwi, jek ana Wiwi. Nah. Siap, Bu. Ya. Sebelah Wiwi sapa? Ora enek. Oh ya. Pantesan iki wae. Ayo. Ya. Sik Wiwi. Wiwi karo Budwi, ayo. Mbak Dwi karo Wiwi iki berarti karo gonggongan karo gong suwuk. Ya, gogong. Kok bar iki mbajutke lakon. Wah. Nomormu piro to, Wi? Kok delok mic nomor piro iki nomormu piro? Nomor 4, Mas. Oh iya wes. Ya. Ya. Iki ana sing nyuwun lagon walaupun sore mau wis diaturke. Ning diaturke meneh di season limbukan. Nah, ana sing nyuwun lagon iki Kitir Sumilir. Nah, nggih saking Kediri Mas Kangko nggih diaturke sedaya para warga masyarakat wonten ing Rejo, Mbakung, Blitar, Jawa Timur. Sesuk ya ketemu meneh karo Mas Jok Klitik, Jok Luthuk ana ing Magerwojo. Ya. Loh, Pak. Wis dalu to, Pak? Iya. Ya. Masa tahun ngarep ya sesuk to. Ya. Ya, coba. Ya. Ya. Coba kan gamelane katut ya, Ca. Nah, ya. Iya. Ya, coba kaya apa? Mangga. Mas Kangko, Nggih, dalem. sembah nuwun sanget. Nggih. Kunjuk dumateng sedaya Kyai Agung wonten ing Rejo. Nggih. Mbah Kung, Mbah Min. lumeber Mbah Lurah, Imam, Nggih. sedaya perangkatipun. Kula panjenengan namung nirakaken gung panuwun ingkang tanpa upami. Siap. Wondene berkah lan barokahipun lumintu dumateng kula lan panjenengan. Nggih. Insyaallah pikantuk ridho lan hidayah lan sedaya warga masyarakat ing dalu menika tansah kinemulana kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Mbak beliau wonten kladhe ngatur Nggih. nyuwun pangapunten Mas. Siap, siap Mas Jo. Bensin dalu sambung malih. Sambung malih wonten Nggih. Pagerwojo. Kalih matur nuwun kanca-kanca Nggih. pengrawit. Nggih. Walaupun di sini istagen. Wah, ya. Nggih, bangun. Ah, nggih, Kupat-kupat betul atur sami Siap, Gus. siap. Nggih. Makasih. Ya. Sampai jumpa besok pagi ya. Besok lagi oke. Ya.